Bismillahirrahmanirrahim. In hadza illa khuluqul awwalina wa ma nahnu bimu'adzabina fakadzdzabuhu fa ahlaknahum. Inna fi dzalika la'ayatan wa ma kana aktsaruhum mu'minina wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. In hadza ay ma hadza. Ora ana utawi perkara sing kowe medhek-medhekno utawa sing gawe peringatan sira ay ma hadza. Alladzi tegese perkara khawaftana. Kang ngekeki peringatan panjenengan nak ing kita bi iklan ma ora ana iku illa khuluqul awwalin kecuali perilaku atau adate wong dhisik-dhisik. Sebagian qiraah illa khalqul awwalin ai ikhtilaquhum tegese gawe-gaweane para nabi wa kadzbuhum lan kedustaane para nabi. Jare tiyang kafir semua kebohongan para nabi. Wa fi qiraatin bi dhammil kha wal lam khuluqul awwalin ay ma hadza. Tegese ora ana apa iki alladzi perkara nahnu kang utahe kita ali ngatasé ladzi. Min an la ba'sa saking yen ora ana ba'ats iku maujud, ora ana tangi sangka kubur iku maujud illa khuluqul awwalin. Kecuali iku dadi watake para nabi-nabi dhisik utawa para fahame wong dhisik tabiatuhum. Tegese dadi watake wong akeh wa adatuhum lan adate wong akeh. Wa ma nahnu lan ora ana te kita bimu'adzabina kelan wong sing bakal disiksa. Fakadzdzabu. Mongko nggorono sapa kaum Ad hu ing nabi bil adzab lan anane siksa. Fa ahlaknahu mongko ngrusak ingsun hum ing kaum Ad fid dunya ing dalem dunya birrihi lan angin. Inna fi dzalika la ayatan wa ma kana aktsaruhum mu'minina wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Sami sedanten manane. Kadzabat gorohno sapa Samudu kaum Samud al mursalina ing pira-pira wong sing den utus. Isqala lahum akhuhum sholihun ala tattaqun. Inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Atutrakuna. Niki dawuh Nabi Soleh, atutrakuna ana ta ora napa nggih atutrakuna ana ta den barno sira kabeh, ora den hisab sira kabeh. Fima ing dalam perkara hahuna kang ing dalam kene minal khairi sanging kaapian aminina hale ngrasa sentosa kabeh, nyaman kabeh. Fi jannatin ing dalam pira-pira perkebunan wa uyunin pira-pira mata air wa zuru'in lan pira-pira tanduran wa nakhlin lan kurma. Tal'uha kang utawi napa pelepahe utawi kuncupe nakhl iku hadimun iku alus, latifun tegese alus layyinun tur nggih sami manane alus. Wa tanhituna lan natah sira utawa mengukir sira minal jibali sing pira-pira gunung, mbok ukir buyutan hale dadi pira-pira omah. Tapi kena SD omah farihina hale wong sing sombong kabeh, batirina tegese angkuh kabeh, fi qiraatin farihin. Hadzikina tegese pinter kabeh, mesti nak gawe ku apik kabeh. Fattaqu mongko wedi sira kabeh Allah ing Allah wa ati'un an ato sira kabeh ning ingsun. Fima ing dalem perkara amartu kang perintah ingsun kum ing sira kabeh bi iklan ma. Wala tuti'u lan aja nurut sira kabeh amrul musrifina ing perintahe wong sing nglakoni berlebihan. Alladzina rupane wong akeh yufsiduna kang rusak sapa ladina fil ardi ing dalem bumi. Manane ngrusak bumi bil ma'asi lan nglakoni pira-pira maksiat. Wala yuslihuna lan ora nglakoni perbaikan sapa ngakeh bi taatillah lan nglakoni taat ning Allah. Qalu padha jawab sapa kaum Samud innama anta mestine te sira minal musahharin saking tengah sange wong sing disihir kabeh. Alladzina rupane wong akeh saharu kang padha nyihir sapa ladina katsiran wong akeh. Hatta ghalaba sehingga ngalahno sapa Nabi Soleh ala aqlihi ing atase akale wong akeh. Ma anta ora ana te sira aidon iku illa basyarun kecuali manusa misluna kang persis seperti kita fa'ti bi ayatin. Mongko nekakno sira bi ayatin kelan ayat ing kunta lamun ana sira subhanahu. Iku minas shodiqina ngase wong sing bener kabeh fi risalatika ing dalem kowe kautus sira. Kala dawuh sapa Nabi Soleh hadhihi naqatun. Hadhihi naqatul laha syirbun. Hadhihi utawi iki ku naqatun iku unta. Laha kang iku tetep keduwe unta atau berhak keduwe naqah syirbun uti bagian ngombe nasibun tekse bagian minal ma'i sanging banyu. Walakum lan berhak kedhe sira kabeh syirbu yaumin utai jatah ngombe maklumin kang wis ditentokno. Wala tamassuha lan aja nyekel sira ha ing naqah bisuin kelan elek fa yakhudakum mongko ngalap ing sira kabeh apa adzabun siksa adzabu yaumin apa siksane dina adzimin kang gedhe. Maknane adzimin gedhe iku mergo bi idzamil adzabi sebab gedene siksa. Fa'aqaruha mongko padha nyembelih sapa kaum Nabi Saleh ing naqah. Aqaruha tegese nyembelih ing naqah sapa ba'dum sebagiane kaum Samud biridhum kelan persetujuane kaum Samud. Fa asbahu mongko dadi sapa kaum Samud nadimina hale getun kabeh ala akliha ing atase nyembelih naqah. Fa akhadhahumul adzab mongko ngalap ing kaum Samud apa adzab siksa al mau'udu kang den janjekno apa bihi adzab. Fahuliku ta fahalaku mongko padha rusak sapa kaum Samud. Inna fi dzalika la ayah ma kana aktsaruhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Terus niki kula terangno kaum Samud niku keyakinane para ulama sakniki niku nderek kawasan Madinah lho, tapi mboten Madinah Munawwarah mboten. Dados teng kawasan niku wonten namine Kura Soleh. Napa Kura napa? Soleh. Terus kampungnya Nabi sinten? Soleh, Qaryatu Soleh. Terus kalau terangno geografisnya para nabi. Kalau Ibrahim itu sekarang ikut Israel, negara Israel. Teng Hebron. Kalau Nabi Syu'aib rata-rata tiyang yakin saat ini teng Yordan. Nah, Nabi Hud saat ini keyakinan tiyang-tiyang teng pundi? Yaman, teng Ahqaf nih. Malahane wonten universitas nopo? Ahqaf. Niku sing disebut Quran إذ أنذر قومه بالأحقاف. Paham ya? Teng pundi? Ahqaf niku Nabi Hud. Nabi Soleh wonten Qaryatu Soleh teng kawasan Medina. Mau niku rungokno. Terus kawasan saking Mekah dugi Tabuk niku wonten beberapa perkampungan sing dihancurno Pangeran. Sing minuman utawi sumberan teng mriku kalau Kanjeng Nabi niku dilarang diminum para sahabat. Mergo niku sisa-sisa kaum sing dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah niku nak damel satu risalah niku dipersiapkan sak perangkat-perangkate, termasuk perangkat tradisine tiyang Quraisy niku seneng lunga. Niku rungokno tenan nggih. Barokah seneng lunga niku Allah duwe alasan nyalahno wong kafir Mekah nak ora paham tradisine Pangeran atau sunnahe Pangeran tenggene tiyang-tiyang sing mendustakan risalah para nabi. Disebut وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. Dirungokno tenan. Dados kaum Mekah, tiyang Quraisy nu ngerti tenan nak Sodom niku bumine diwalik. Saniki keyakinane tiyang-tiyang nggih teng Yordan kalian sebagian Palestina niku wonten Laut Mati. Niku keyakinane riyin kampung Sodom sing diwalik mergi ngelakoni napa, maksiat homoseksual. Terus wonten kaum Yaman. Riyen namanya Hadramaut, kota mati, mergo dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki rungokno tenan. Nah, dari sekian sejarah itu orang kafir Quraisy itu tahu semua. Mulane Quran nak melehno tiyang kafir أولم يروا أولم يسيروا أفلم napa يسيروا. Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Ini rungokno tenan. Sebab niku ulama niku njen di kewajiban jalan-jalan. Imam Bukhari nganti alime ngono iku perkarane teng Mekah, teng Madinah, teng Uzbek, teng Mesir. Soalnya kudu keluyuran ulama. Mergo nak boten keluyuran niki ra iso nglakoni أولم يسيروا أفلم napa يسيروا. Niki rungokno tenan. Aja sampai kita iku ngalami mitos-mitos sing ora iso dibuktekno secara sejarah. Di misalnya kados Laut Merah, tiyang-tiyang roh tenan. Kathah napa jenenge gerobake Fir'aun yang ditemukan para arkeolog sekarang dan penanggalannya sama dengan penanggalan ketika kaum Fir'aun sakbalane tenggelam teng Laut napa Merah. Jadi baru kayak tiyang keluyuran itu situs-situs sejarah itu kathah sing terungkap. Lah, mbah-mbah Kanjeng Nabi niku gadah tradisi keluyuran. Mulane mbah Nabi ono sing darani Kusoy. Kusoy itu tukang luyur adoh, ya tukang keluyuran. واسمه مجمع سمي بقصي لتقاصيه في بلاد قضاعة القصية. Darani Kusoy mergo seneng nopo, keluyuran. Lah, wong zuhud iku wong soleh tapi bento. Nek ana wong keluyuran iku diamuk. Santri kok amben nopo? Keluyuran. Nanti kita kei kesempatan keluyuran, paham ya? Mau nanti duit ya keluyuran. Ben iso iktibar. Tapi ojo katut, tok Kalimantan, paham ya? Soalnya keluyuran ngono ae, ora usah katut. Jadi keluyuran ngono. Dadi أولم يسيروا iku penting. أفلم يسيروا nggih napa? Kula niku sederenge nate teng Mekah, kula riyen niku pun keluyuran secara ilmu. Sampai kula niku maca kitab sing nerangno geografis. Ini niku sing ditulis Ibnu Batuta sampai sing ditulis beberapa ulama. Niku pancen keluyuran niku penting banget. Nabi Muhammad diketahui kenabiane yo baru kayak wong keluyuran. Cara ora ana wong kluyur, Nabi Muhammad ora dadi gosip. Ora dadi napa? Gosip. Dadi gosip populer baru kayak wong kluyur. Abu Thalib iku senengane keluyuran. Itu pamane Nabi. Senengane teng Syam. Saniki nggih gamolongane Palestina, Yordan niku Syam riyen dari napa? Teng mriku wonten termasuk liwat teng Syria. Sampai saat ini wonten jenenge كنيسة Bakhira. Ana sing maca Bukhaira, كنيسة napa? Bakhira. Saat ini dikerangkeng. Teng mriku Rohibu Bakhira ketemu Abu Thalib. Ketika ketemu Abu Thalib ngajak Kanjeng Nabi. Cek cilik, umurnya 9 tahun, قيل 12 tahun. Terus pokoknya ulama dhisik ku senengane قيل, angger gak قيل iku perkarane ora ono akte. Mulane kula nate debat mbek tiyang Wahabi, sakniki repot. Sekarang tuh banyak orang yang menentang. Bahwa Rasulullah itu lahir tanggal 12 hari Senin. Mergo dihitung mundur, ternyata Senin itu kena tanggal 19 utawa 9. Wah, dihitung mundur meneh, dihitung. Sani kan saged toh ngangge ngangge hisab, sani kan saged banget, ora mau saged saged banget. Terus dia bilang, apa buktinya kalau zaman itu tanggal 12 itu bersamaan dengan hari apa? Mubalig wis ora mikir, wis badhe muludan, ora tau mikir. Nah, aku lah jawabannya gamblang. Saya ini ulama. Maksudnya Pak Bak gimana? Saya ini ulama. Sebelum Anda menyoal itu, kitab yang saya pelajari, kitab Barzanji, mulai dulu tuh ulama itu nggak pernah pede. Wakila tanggal sakmene, wakila tanggal sakmene, terus sing paling masyhur itu tanggal 12. Jadi orang paling punya tradisi kemungkinan sekian ilmiah adalah ulama. Paham ya maksud? Lah, rumangsamu ning Barzanji apa ana kepastian tanggal 12? Kan ya wakila, wakila sampai nggih mboten. Wakila tanggal 9, wakila tanggal 12, wakila tanggal 8 macam. Sampai wis terlambat nyoal liga. Ibnu Abbas nak darani umure Kanjeng Nabi 60. Kita melok-melok darani 63. Padha ora ro. Nak kula ro, wah, aku lama. Aku iso ngitung. Mergo nak Nabi lahire Mulud berarti melok tahun kelahiran, berarti Suro, Sapar, Mulud. Pantes lah dilokno tahun pertama, mergo Mulud berarti melok awal. Lah, saiki kapundhute ya Mulud. Misalnya Nabi kan haji wada niku kan besar. Bar haji wada Nabi ku namung sugeng 66 hari. Berarti besar, Suro, Sapar, Mulud. Berarti tahun awal Nabi lahir mau melok 3 wulan, melok melok suwi kan 12 kalong 3 kan melok 9. Neng kelahirannya melok 9. Tapi neng kapundhute mau ngicipi 3. Paham ya? Lah, anak mungkasir gak dihitung, berarti ngarep gak dihitung, guri gak dihitung, berarti kena mau 60. Mustafa mau mikir mesti bangsa matematika mesti mau mikir. Lho ndak, saiki misale saiki kan jam 09.00. Engko nak jam 12 itu pirang jam kas, Mas? 4 atau 3? Lho, mikir ya, Mas. Wah, aku seru anggere wong khusyuk mau mikir, aku seru kelakuane iku. Mulane aku mbek wong zuhud ora pati cocok, mesti mau mikir. Tapi wajib hormat dekne wong soleh. Mulane kula kadang mangkel, aku wajib hormat mergo wong soleh, tapi tak jak mikir ra kenek. Wis kelakuane wong zuhud ngono iku. Saiki 09.00 nganti 12 iku pirang jam? Mas? Misalnya aku ngaji jam 09.00 bare jam 12 iku pirang jam? 3 jam kan? Mustafa mesti mau cara mbok kandhani hitungnya sepapat mesti deh. Mergo ngitungnya dia mesti 9, 10, 11 ora. Aku wis ero. Kelakuane wong kene iki sero. Mau pertama muni papat ini. Wah, aku sero kelakuane. Ayo kudu tobat gitu. Artinya Nabi nak lahir di tahun kelahiran sih dihitung tahun pertama itu sausé Nabi umur setahun. Berarti yang menculot tahun. Nah, mulane Ibnu Abbas gitu kayak mau 60. Paham sih? Kowe nak ngitung ngaji jam 09.00 sampai jam 12 kode bojone, kamu ngaji Gus Bak suwi. Ngaji mulai jam 09.00, 11, 10, 11, 12. Aku nih gak usah izin, tenang. Santai lah ya, santai. Jadi wong itu kudu ngerti, ngerti ilmu falak. Piye ilmu falak diterangno Quran, huwallazi ja'ala syamsa napa? Dhiya'aw wal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina. Lah, saiki wong sithik-sithik ruyah anti falak iku, sing nerangno falak iku Quran. Asyamsu wal qamaru bi husban. Srengenge ya dadi tahun Samsiyah, Qamar dadi tahun Qamariyah. Asyamsu wal qamaru bi husban. Lan kula nu nangis tenan. Suwitok ruyah, pokoke hadise Nabi ruyah, suwitok falak hisab. Yang bantah-bantahan padha ora ro. Wong hisab ya diterangno Quran, ruyah diterangno hadis. Lah, wong kok ngedu Kanjeng Nabi mbek Allah iku piye kan? Lah, mangsamu Kanjeng Nabi ya sapa, Allah iku? Mari gua kerja debat ngoten niku wis tak tinggal turu. Ganti. Kalau kita antar orang alim itu tidak ada masalah. Wong kepastian nak hisab iku ilmune Pangeran yo ana Qur'ane, ru'yah ilmune Kanjeng Nabi yo ana Qur'an. Mulane teng Diba, teng Barzanji niku diterangno wakila wakila. Perkarane ana sekian kemu. Lah, nek ana wong ngitung misale tanggal 12 iku ora Senin misale. Tetep ya mau gara-gara Komariah ku tanggal sijine beda-beda, ya karek kowe lagi tanggal 1. Wong tanggal 1 iso selisih 2 dina, iso selisih 3 dina. Lah, ngono kok ora roh. Akhirnya yang mau mikir. Iya, Pak Ba. Lah iya, kowe iku sing mbok delok delala versi sing darani Senin pas gak tanggal 12. Lah, iku gara-gara kowe ora ulama. Dadi kilane kurang akeh. Aku iku ulama, roh kilake. Lah, mulane ciri utama ulama ku roh khilaf akeh. Dadi sekian kemungkinan. Fi ma lam yujad fihi nassun sharihun, dalam hal sing gak ono nas sharih. Kalau gak ada nas sharih, kemungkinan itu banyak sekali. Ya, saiki tak takoki misalnya. Kanjeng Nabi. Moro Medina iku tanggal piro? Saiki dadi telus Masehi. Lahir Nabi 600 piro? 500 sih, 507 pinten. Ngono terus kapundhute iku melok tahun pinten. Hijrah iku pinten, 610 pinten nggih? Sing tanggalan Masehi ne. Gak tau mikir to, Mas, nggih? 610-an nggih. Napa bisa ya 610 bisa apa? Bisa ya kados. Bisa ya 610. Berarti nak bisa 610 nggih, hijrahe 600 ditambahi 13 lah misalnya. Gitu nggih. Nabi dadi nabi teng Mekah kan 13 tahun. Berarti 623. Ora tau mikir ta, Mas? Ora tau mikir. Pokoke wong zuhud wis ngene iki. Dadi amen dalil pokoke maca selawat pisan diganjar 10. Dono kon maca sejarah jelimet-jelimet terus gak gelem. Mohon kalau tak cerita tentang keluyuran malih. Barokah keluyuran itu Abu Thalib ketemu Rohibu Bakhira. Rohibu Bakhira langsung paham. Di situ tuh ada pohon tertua di dunia dan semua nabi pernah duduk di situ. Dan pohon ini akan mereaksi kalau orang itu nabi. Kalau ndak ya nggak mereaksi. Ternyata Rasulullah duduk teng mriku, nak srengenge kulon, pohonnya melok kok kulon, nggak ngiyupi nabi. Nak ning wetan yo ngetan. Jadi Rohibu Bakhira tahu betul ini nabi. Terus didelok mripate, afi ainaihi khumratun niku sing didelok. Istidharon lil alamatil khafiyah sing ini Barzanji niku. Bareng didelok faqala na'am. Fahaqqala bihi ma dzunnahu. Berarti jelas ini nabi. Abu Thalib tuh begitu kecewa ketika Bakhira itu kecewa gara-gara Abu Thalib bertakok, "Ini ki sinten? Niki anak kula." Bakhira bantah terus. Semua alamat nabi itu ada kecuali satu. Ini anaknya jenengan. Lalu takok malih. "Niki sinten?" "Ya niki anak kula." Susu mangkel sinten Bakhira. "Kok anaknya jenengan?" Sampai tiga kali. Abu Thalib menjawab, "Niki anak kula." Muangkel Bakhira. Perkara ini semua alamat data lengkap kecuali sitok kecelakaan anak sinten Abu Thalib. Sesuai Abu Thalib gendena tersinggung. "Memangnya kenapa kalau itu anak saya? Semua alamat Nabi pada anak ini itu ada kecuali satu, punya bapak Anda. Mergo ning Taurat ditulis Nabi iku yatim, bapake kapundhut pas ning kandungan." Abu Thalib akhirnya, "Gak ponakan." Terus akhirnya terus diwambung, barokah ngluyur. Terus Ibu Bukhari disaran, "Ponakanmu gawa mulih. Kok nak sampai tok daerah Yahudi pasti dibantai orang Yahudi karena Nabi ini yang paling ditakutkan." Sehingga tersebar gosip di Mekah Madinah, Nabi akhir zaman itu turunan apa? Quraisy. Jadi gosip sampai tok Madinah. Riyen namanya Yasrib. Jadi gosip teng Madinah, tiang-tiang Yasrib krungu gosipane tiang Yahudi, Nabi akhir zaman itu wong Mekah. Akhirnya wong Ansor haji mau goleki Nabi. La yasbiquna nah tengene tarik-tarik aja sampai kita keselip wong Yahudi ketemu Muhammad. Harus kita dulu yang ketemu Rasulullah. Mulane wong Ansor iku iman sedurunge berangkat teng Mekah, jenis terpelajar barokah gosip Nabi. Dan ini barokah keluyuran. Abu Sufyan ketemu Heraklius, Hiroklu, tenggene Ariha, Ilya, tenggene saat ini dari Israel, Ariha, Ilya. Diskusi ini ya tentang Nabi akhir. Saiki wong soleh-soleh iku ora pati ngluyur. Ning omah wae. Tambah ra tau metu tambah keramat. Sing sowan akeh terus duwe akeh. Seneng wis bar wis ceritane. Ya ora apa-apa, iku hake, paham ya. Kowe gedeng ya hasud. Kowe setuju bento, paham. Ya wis iku. Qur'ane koke awalam yasiru, afalam yasiru. Kalau kan setuju berarti aku nentang Quran. Pokoke wong soleh kudu mlaku-mlaku ben fayanzhuru, nak gak yasiru ya ora iso fayang. Loka mlaku ben ana nazari, ana mikire. Mulane Imam Syafi'i umum mangkel tau ngaji teng Yaman. Tak ceritani ulama-ulama ben barokah. Ngaji ning Yaman, wingi kan kula pun cerita, Imam Syafi'i tau pro miskin sampai akhirnya trauma ben apa? Miskin. Ini cerita ilmu firasat. Ngaji teng Yaman kutubul firasah. Mergo wong mukmin ittaqu firasatal mukmin fa innaha tanzhuru bi'ainillah. Ngaji kitab firasat wis alim, mbek gurune dinyatakan lulus. Nak wong iku keriting ngendhek watake ngene. Nak wong bathuke ngene, mripate ngene, watake ngene. Semua ilmu diuji ku bener terus. Suatu saat ketemu tiang niku sesuai ilmu dekne, wong iku duwe watake paling elek, paling mengecewakan. Ketemu dekne teng perjalanan wonge apik. Imam Syafi'i dimanggakno ning dalem juga idahar. Bahkan putrane, anak putrane tiang niku diusir, ya kan mboten enten hotel. "Nak, aja manggon kamar kene, abdi ditangoni tamu agung, yaiku wong Quraisy." Imam Syafi'i aturan apa? Quraisy. Dikai mangan, nak isuk dikai ngombe susu anget. Kamare anake wis diusir kuwi iku. Terus Imam Syafi'i sampai kitab sing teng rangsel apa dibakar. Ternyata kitab firsah salah. Kriteria yang dalam kitab itu salah semua. Orang ini menurut kriteria itu orang jahat. Orang yang mengecewakan, tapi ini kok baik. Pas kitab PP dibakar, dia pamit mulih. Jebule apa? Kon bayar. Kon bayar semua makan 3 hari dihitung dilipat gandakan. Kamar yo dihitung. "Bukankah kamu tahu anak kowe tak usir, kok mbok bayar mu sakmono? Regane khusus, wong tak rewangi ngusir anak." Kowe nak iso iku ora sekedar banyu, tapi banyu anget nggo adus kowe. Mau sawi sempat muji-muji wong kok hormat tamu nganti ngono. Akhirnya kitab ra iso diobong. Ra sito. Jebule kitab iku bener. Entek duwe Imam Syafi'i gara-gara bayar berlipat apa ganda. Iku dadi ulama dhisik sinau nganti ngono. Kuwut repol dekne tau darani wong ku apik. Sampai apa ngobong kitabe mergo gak sesuai kriteria. Saiki ulama Imam Syafi'i iku, saya tidak bisa menghitung berapa kali saya masuk Yaman, masuk Baghdad, masuk Mesir. Semua itu demi ilmu. Mane kula nu jadi cita-cita cek kepengin keluyuran. Gara-gara gini. Kula alhamdulillah sering ketemu. Ya alhamdulillah seperti sekarang kan pengarang top kan Syekh Ali As-Sobuni. Dia sering teng Sarang, kula nggih nate teng Mekah. Ya gampang lah ketemu itu gampang. Sekarang ulama internasional kan sering rawuh teng Indonesia. Kemarin Ahad jadwalnya ada Habib Aladini rawuh teng Sidogiri, lah kula pas mriki. Tapi sebenarnya komunitas ulama sekarang tuh sering ketemu. Saya itu Umar Hafid ada majelis muasalah. Ya pentingnya sering ketemu itu nanti ada masail fikih yang bisa dipecahkan. Ya contoh gampang itu tadi kita ngaji itu subuh ya kalau thola'atis syamsu entek. Duhur kalau zalatis syamsu dimulai lah orang kutub, orang ono thola'atis syamsu, orang ono ghorobatis. Said Muhammad tuh pernah di Texas dan itu diukur dengan Ka'bah itu umpama Texas dibor itu pas Ka'bah atau sebaliknya Ka'bah dibor pas Texas. Itu jihahnya gimana? Ono arah iku ora anak sak rubuh, anak pas. Madhepe ning ndi aja. Mbok arani kulon wetan kan ora iso wong pas. Nah, itu kan ya barokah yang ngluyur. Nah, sing ora tau ngluyur kan gak tau mikir. Ya sama lah barokahnya orang ngluyur falak misalnya tahu lah kalau bulan apa ya. Berarti kenanya Maret sama Juli ya. Maret sama Juli apa Mei sama Juli? Sing yaum rasdil kiblat itu. Mei ya. Mei ya. Mei sama Juli ya. Nggih, Juli, Mei mesti loro. Ya, mesti, tapi setahun mesti ping pindho. Mei sama Juli kayaknya. Itu kan mesti di tanggal tertentu Ka'bah mesti apa matahari tepat di atas Ka'bah. Ya, paling kisarannya jam 4, ya 4.13 atau 4 berapa? 17 ya. Ya, pokoknya di atas jam 4. Mergo barokah ngluyur tetep roh antarane khotul istiwa khottul istiwa kemiringan ambek Ka'bah kira-kira ku rada ngalor. Jadi gak mungkin nak wong salat ada madhepe miring ngidul ketoke ora terpelajar. Pokoknya nak secara falak ku padha-padha mirip bener ya rada mirip ngalor. Seperti itu tuh bisa kita pelajari lewat falak dan wong ngluyur. Lagi-lagi wong zuhud itu ora seneng dijak ngluyur. Mergo kabeh donya iku iso dihitung. Iku mergo Allah Taala wis ngendikan wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal. Iso mbok hitung hisab iku iso mbok hitung. Matahari bulan iki ku mepet ngalor, nah iki mepet ngidul. Saiki ning tengah. Berarti pas tengah iku panas pol. Nah mepet ngalor iku sing kidul rapati panas, nah mepet ngidul sing kulor rapati napa? Panas. Akhirnya ulama gawe iki musim syita, musim shaif, musim kharif, musim robi, terjadi empat nopo. Iku barokah wong ngluyur. Dadi riyen iku ora ana falak tapi barokah wong ngluyur iku roh kabeh. Mergo ngerti ternyata donya iku napa beda? Beda-beda. Ya beda tradisine, beda ilmune, beda napa atmosfere, ya beda cuacane. Disebut summiya bi Qushayyin litaqasihi fi biladi Qudza'atal. Kanjeng Nabi ya sering tindak. Lane terus do roh. Mulane Allah nak ngundat-ngundat wong Quraisy niku li ilafi Quraisyin ilafihim rihlatas syita'i wasoi. Wong Quraisy iku senane rihlah. Rihlah iku maknane napa? Lunga. Mulane wong-wong sakniki senane rihlah, maknane napa lunga. Barokah lunga iku ana syita, ana shaif. Jadi lunga ku ya apik tapi ya mulai, paham nggih? Ora usah gawe penampungan iku ora lunga, jenenge minggat, paham nggih? Nek lunga iku ya mulai. Dadi lunga iku ya mulai. Paham Mus ya nek lunga iku mulai. Sing ning omah ya nampa, iku jenenge mulai tenan. Aja kok mulai terus ning omah ora nampa. Dadi ben paham ya. Terus nak wis lunga iku mulai kudu nggo rezeki. Ke wong Quraisy wong dagang terus nggo dhuwit akeh. Disebut alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Dadi ciri utama wong lunga iku teko nggawa dhuwit. Iku sekunane iku. Aja kok teko terus dhuwite entek. Lah iku perkara. Dadi pangeran iku wis nata sing apik ya lunga iktibar tapi teko iku nggo dhuwit. Iku sing dadekno at'amahum min ju'. Dadi marekno sangka lesu wa amanahum. Saiki ilmu ngene iki wis entek. Rumangsane Quran ku tradisional. Pancen mbok jimat ora dadi tradisional. Quran dadi tradisional mergo sing nganggo dienggo napa? Jimat. Jajal sing nganggo ilmiah kados kula. Ora sida jimat. Kono awalam yasiru napa afalam yasiru. Kula nate debat mbek pakar ekonomi perkara riba mbek bai'. Riba mbek bai' niku ya tetep untung bai'. Kula contohno ngeten. Sekarang saya punya uang 100 juta diutang Mustafa. Tiap satu bulan itu wajib bayar bunga 1 juta. Berarti 100 juta bulan pertama jadi pinten? 101 juta. Berarti kalau setahun menjadi 112 juta. Itu ada kemungkinan Mustafa mati, pailit. Mustafa ini kan yang mungkin mati misalnya, pailit macam-macam. Nah, sekarang saya itu kan sinau saya banyak. Ini tahaddus bin nikmat. Andai kan tak pakai sistem bai', tadi kan 100 juta. Kalau riba, tak kembangkan pakai riba itu setahun hanya naik 112 juta. Berarti hanya naik 12 juta. Sekarang kalau saya bai' secara halan, tak nggo kulak wedus, misalnya wedus poel itu tak nggo kulak 2 juta. Tak dol 200, 2,5 juta atau bisa 2,2 juta lah misalnya. Artinya tiap 2 juta laba pinten? 200. Berarti tiap 10 juta laba pinten? Pinten? 1 juta nggih. Nah, 1 juta. Pinten? 2 juta. Kalau 100 juta, 2 kali 10, 20 juta kan. Kalau transaksinya itu halan, cash, tiap pasar kewan, sanggep bae berarti pinten? 20 juta. Sebayangno kebodhon macam-macam 50%, iku jek 10 juta per transaksi. Kalau pasar hewan sak mulan peng 4, 40 juta. Lah iya, barokah bai' wa ahallallahul bai'a wa harrama riba. Toh kita duwe dhuwit 100 juta. Nah, nganggo bai' halan iso badi per bulan 40 juta. Bayangno kebodhon kadang katut babon macam-macam lah dagang-dagang. Wis ana kebodhone sithik-sithik. Mergo mantan mitrane wedok dirayu kebodhon macam-macam. Aja bayangno elek selingkuh ora nganti selingkuh. Bayangno kebodhon tok wae wis ora usah munafik, biasa wae. Iku kenake jek 40 kebodhon buak 50% wae lah. Jek 20 juta. Tak bulan pertama kedua cek goblok kebodhon kebodhon, mosok bulan kelima cek kebodhon meneh. Kok goblok nemen kan? Artinya coba sekarang dikembangkan lewat riba hanya naik 12 juta, dikembangkan lewat bai' yang halan, yang kontan per bulan bisa 20 juta. Tak bayangno rugi 50%. Lah sekarang kalau 20 juta kali 12, 240 juta. Mulane Abdurrahman bin Auf sugih-sugih wong Medina. Iku nak ndekne nggawa kafilah teng Cina, iku Medina iku guncang saking akeh ontane Abdurrahman bin Auf. Dekne iku ditakoki, "Kenapa Anda sekaya ini?" "Aku ora tau dagang kecuali cash." Tahu dekne dagangan unta iku mau badi cara duit Indonesia mau 50.000. Padahal unta nilainya 30 juta badi mau 50.000. Saking kepinginnya nopo? Cash. Ditakoki, "Lha jenengan tetep sugih?" "Kowe roh sing tak dagangno 500 unta. Berarti 50.000 ping 500." Pokoke sing penting cash, dekne mau resiko duit digawa wong. Biasane taqabbal wa minna. Dadi kayak kudu roh. Lah ulama mikir, mulane Allah wani nantang wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Aku pancen ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Cara Allah pantes ngono dawuh. Aku ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Artinya bai' iku luwih prospek dibanding. Lagi-lagi sing mikir ngene ya ulama. Mustafa ora tau mikir. Pokoke terus darani, "Wah, sing mangan riba ku neraka, sing mangan, sing nulis, sing nyatet," terus ngono tok, ngomong ngono nang ngalor ngidul. Cara pakar ekonomi kan gak solusi, lek wis mlebu neraka iku ekonomi macet sing tanggung jawab sapa? Wong sing pelaku ekonomi mlebu neraka, kowe kudu iso buktekno nak bai' iku luwih prospek tinimbang riba. Lha iku jenenge hujjatullah. Berarti kowe bela agamane Allah. Mergo roh logikane nak bai' iku luwih menjanjikan tinimbang riba. Paham sih kalau maksud? Jaman ngancam ae, "Wae riba dosa gede." Ya pancen dosa gede, tapi goblok ya dosa gede. Delok ning kitab An-Nasaih Ad-Diniyah. Wa syarru anwa'il ma'si iku al-jahlu. Elek-elek maksiat siji ku goblok. Bar iku lagi riba macam-macam. Pokoke nomor siji ku goblok sih. Mergo nek wong Islam goblok iku negara tutup, Islam tutup. Mergo Abdul Al-Haddad tau mangkel ana wong saleh takoki ora iso. Riba kok mbok haramno piye? Bener wong kafir. Innamal bai'u mislu riba. Wong bai' iku mbek riba padha. Riba ya tujuane golek badi selisih. Bai' kulak 10.000 mbok dol 12.000 ya golek badi selisih. Mulane wong kafir cek ngenyek. Innamal bai'u mislu. Bedane apa bai' mbek riba? Padha-padha ngambil napa? Selisih. Lah iku umpama wong Islam goblok ra iso nerangno. Lah iku sing marai Islam runtuh. Mulane jare elek-eleke maksiat iku goblok. Lah mulane wong goblok akeh kefoto cek maksiat. Padahal syaratnya kefoto iku taat. Lah wong goblok maksiat terus ya angel kefoto ngamen go maksiat ae. Paham sih kalau maksud? Ya riba itu dosa gede, tapi gede-gede ini dosa. Elek-elek maksiat niku goblok. Tapi sampean aja nyesal, biasa mawon. Biasa mawon. Maksudnya biasa mawon, sampean wis oleh ngrasa pinter, piye-piye wis ngerti la ilaha illallah, wis ngrasa pinter wae. Ya roh nak sego iku enak, dhuwit penting, ya wis pinter, ngono iku wis pinter. Nak ana geni ora mbok pangan wis pinter. Wis ngono wis pinter. Cuma kowe rong pinter sing nguntungno agamane Allah. Misale ngerti hujahe nak bai' iku luwih prospek tinimbang lha iki sing kowe ora kena nggo andalan Islam. Lah, ulama iku kudu nganti ngono iku. Nanti ngerti hikmahe nak bai' iku luwih prospek tinimbang riba. Misalnya ke bantah kula, tapi Gus, dagang sering dibodoni. Lho, nak kemungkinan dibodoni wong riba dibodoni kena, wis utange riba wonge mlayu, ayo piye jajal. Wis 1 juta mbok utangno, janji dikai bunga, jebule wonge. Lah, nek soal potensi dibodoni padha, ning riba ya potensi, ning bai' ya. Mulane jare Abdurrahman bin Auf, pokoknya dagang paling barokah sing halan, sing napa? Cash. Lha, iso mbok bayangno mau misale kemungkinan cash kebodhon sithik ya, misalnya mau nggih 2 juta wedhus poel, tiap wedhus kowe mek bathi 200, itu kan mudah sekali. Sing mari ra payu-payu kan ambisi bathi 1 juta. Wong kulaan 2 juta kok ditawakno 3 juta ya mesti ae suwi payune to nggih. Tapi nak 2 juta didol 2.200.000 kan cepet. Lah, tapi nak tiap 2 juta bathi 200.000 ping modal 100 juta. Berarti anggap tiap 100 kan per 10 kan 10. Berarti 2 juta kali 10 nggih. Pinten? 2 juta kali pinten? Tiap 2 juta kan berarti 200. Nak 100 kan berarti 50 kan? Nah, berarti kan 50 2 juta kan? Berarti pinten? 2 kali 50 100 juta. Cek akeh lho. Wah, kakean Kang ngitungnya kok terus tiap 2 juta itu berarti 200.000. Berarti kan 2 juta, 200.000 kali 50. Iku berapa, Mas? Pinten? 10 juta kan? 10 juta. Pasaran kewan teng mriki per piro? Per 5 hari gitu. 5 hari sekali. Berarti sak wulan niku ping 6. Berarti 10 juta ping 6. Swidak. Wes kebodhon 50% wis sampean. Kebodhon macam-macam wis, kebodhon, kegendam macam-macam lah. Wis ora usah ning lapangan kula niku peneliti, roh kabeh kelakuane wong-wong misalnya. Mau swidak ya per bulan ya. Kebodhon 50%, isik pinten? Cek 30. Ora sumelang barang ning gone wong, wong halan. Ya kan ra sumelang barang digawa orang bayar, wong semua transaksi cash. Oh, gagah kan, mulai ra ngarat diusir bojo. Berarti 30 juta. Ya, saiki 30 juta ping 12. Telu ping 12 piro? 36 kan. Berarti piro? 360 juta. Mus kaji plus bolak-balik. Bayangno nak diribakno mau bathi pinten, Bu? 12 juta nggih. Yo langit mbek bumi kan, 360 kok banding. Ya, kowe dadi ulama nganti paham ngono iku. Dadi Allah ngaramno riba tanggung jawab mergo nak bai' luwih prospek. Saiki wong ora ngono, ngaji riba terus nangis. Astagfirullah, zaman akhir akeh riba. Wis rusak, wis kiamat lah wis. Piye kok malah sing ngaramno riba ape mati ya? Tak omongi balan jenengan putus asa juk mati, sing urip sing ngalalo riba tok. Jenengan sing ngaramno kudu urip ben ono sing lawan. Kok malah jenengan ape mati pisan. Paham ya? Jadi barang haram itu iso dilawan mbek barang halal. جاء الحق ya وزهق الباطل. Umpama wong sadar kabeh nglakoni bai', iso mbuktekno nak bai' luwih prospek tinimbang riba. Aku yakin wong ninggal riba kabeh. Angger ana جاء الحق mesti وزهق الباطل. Ngene ulama iku kudu mikir. Mau jaman mbok sowani, mari ra iso mikir. Ruwet mari. Kan kula ora pati seneng tamu, tapi yo hormat kok mbek tamu. Tapi tamune aja suwe-suwe. Mulane Kanjeng Nabi nak ditamoni suwe-suwe mau mloka mlaku. Mergo dawuhe Quran ولا مستأنسين لحديث. Nek sowan Nabi aja suwe-suwe lem jagongan. إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم. Nabi mbok jagongan suwe-suwe ku ya lara atine, tapi apa ngomong isin. Lah, aku kan gak nabi, ngomong terus terang ae. Wah, repot. Artinya nabi sopan kan pancen nabi. Wajib sopan, wajib bener. Kalau kan gak wajib bener. Kita omong wae. Ke ulama ini ورثة الأنبياء. Lane dawuh Imam Saroni, aku nak ditamu loro iku bingung. Nak wong soleh mertamu ning aku tak jak jagungan asik, kuwatir ganggu dekne eling Pangeran. Nak sing tamu ku ora soleh, aku krungu هذيان, هذيان omongan ngalor ngidul sing aku dhewe ora paham maksude piye. Ya misalnya kados kula ulama latihan buak pangkat buak donya, disowani tiyang kepen dadi bupati, wong aku dhewe ngekang nafsu kepen dadi bupati kok disowani wong njaluk dadi napa? Ana wong di pom loro. Pangestune Gus, kersane pom kula dadi papat, aku sitok ora duwe kok malah. Ngene iku هذيان, mungkin dhewe bingung ngadepi urip kok malah di menek takoki. Kula niku utang kula Gus 100 juta, kepen saged nyaur dongan. Lho, ngaku diutang 2 juta bisa nyaur mbok ora kok. Kiai udah diutang 2 juta wis ra iso nyaur, kok dilapori wong diutang 100 juta. Malah bayang ora iso nyaur. Lah, mulane nek ana wong sowan Nabi kok ngomong ngalor ngidul, إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي. Minkum. Lan nak sowan Nabi sak kadare yo nek sebar yo فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث. Mergo Nabi ku mikir. Lah saiki ora ono Nabi ku ulama, ulama iku mikir. Kulo nganti nangis lho, Kang. Yakin. Saya tuh beli buku ekonomi Islam tuh enggak kehitung jumlahnya, yang mulai teks Arab sampai teks Indonesia. Paling banyak teks Arab. Hanya untuk mencari bukti bahwa bai' itu lebih prospek secara ekonomi ketimbang riba. Terakhir saya dapat jawaban itu tidak di kitab ekonomi, tapi di kitab Hilyatul Auliya. Teng Fadhaili Abdurrahman bin Auf. Ternyata di antara fadilah beliau jadi orang kaya raya mergo tiap bai' ini napa? Cash. Nangis kula, sujud syukur. Seneng kula pol. Akhirnya kula ngaji tak terang, wong kayak lagi sadar. Lho, kowe di modal 100 juta cash menangan, nak dagangan cash lho. Sing mari wong kebodhon barang digawa wong. Semelang kan? Pemenang wong raine ketok mesum, dada yakin ya. Apa meneh multi level, walah malah. Ono kanan kiri, woin macam-macam, serba ra karuan. Serba ra karuan. Aku anu pengalaman, Kang, kula peneliti roh kabeh. Wong kula wis kiai dirayu ngotone bolak-balik ono Gus. Waduh, kadang piye. Ya kula paling jawaban, nah jenengan harus ngerti prospek kok ngajak kula lakoni piyambak mawon. Kula mohon sama saya yakin nah bener Pangeran وأحل الله البيع. Lho, umpama wong do dagang kabeh, terus buktekno nak dagang luwih prospek tinimbang riba. Tutup riba, mergo dianggap bisnis paling tidak prospek. Ya saiki wong Islam males bai', senengane riba. Akhirnya riba luwih unggul timbang bai'. Akhirnya riba diharamno do keberatan. Gara-gara secara lahir luwih nopo? Prospek. Iki إنا لله وإنا إليه nopo? Tapi ngomong Islam do gelem mikir kados ngeten iki. Jadi gerakan bai' cash, ana cash, ana tambahan bai' cash. Oh, menang. Wes pokoke cash itu menang. Paham ya, dilatih, nggih dilatih. Ya kok sithik, paling gak kita ngerti قل فلله الحجة البالغة. Allah itu punya argumentasi yang enggak terbantahkan, baik dalam bab tauhid maupun dalam bab ekonomi. Iku mau kita kudu yakin, ainul yakin nak bai' iku luwih prospek tinimbang napa? Paham ya, terus kalau suwun pokoke ngaji ku بالعلم ya. Sing khusuk ya ben tetep khusuk, wajib mbok hormati, tapi ora oleh fatwa. Ora oleh napa? Fatwa. Semeneng ae, ora usah fatwa, ruwet. Mari napa? Ruwet. Jadi barokah ngluyur ku penting. Mergo roh napa roh perbandingan. Nah, mbah-mbah Nabi niku terpelajar mergo seneng ngluyur. Mulane disebut سمي بقصي لتقاصيه في بلاد قضاعة القصية. Diarani Qasiyah niku maknane Qasiyah niku adoh. Diarani Mbah Qusay mergo senengane keluyuran adoh. Akhirnya dia pembanding. Ketika dia pembanding terus ngerti kaum Ad iku disiksa manggone kene. Mulane dhisik ana wong saiki mati kabeh, terus wong darani Hadra. Lah, pas Quran cerita kaum Ad do gak janggal, pancen gone iku kampung mati. Umpama ora ana wong luyur malah takok. Ad iku ning ndi kok dibahas Quran? Tiap Quran takok cerita jare manggone ning ndi, ya repot. Tapi baru kayak ngluyur wong Quraisy ora perlu takok. وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. Lane Allah iku seneng mbek tiang-tiang ngluyur. Mulane ana ulama sing dadi wali mok krana ngluyure tok disebut سياحين. التائبون العابدون الحامدون السائحون. Di antara wong apik iku sirene napa? السائحون, sing tukang ngluyur. Lah, kowe dadi Islam ngene iki barokah sapa? Barokah wong ngluyur, kowe ada gedhe wong ngluyur. Wong India lho, Gujarat, cara ora kluyuran tok Aceh, ora ono Islam ning Aceh. Kluyuran terus nyuwun sewu katut babon. Lah, bedane wali kan dinekah, ora demenan. Barokah dinekah nglahirno wong Islam akeh. Terus Islam wong roh kabeh Islam ning Aceh barokah wong apa? Ngluyur, wong Gujarat, wong Puncak. Mulane Indonesia ambek wong India mirip-mirip, macam mbah-mbah India. Senengane delok film India, jenenge ya padha. Kumar, Thakur, Vijay, soe jeneng-jenenge padha kabeh. Mulane kalau nanti takleti ulama Mekah, "Pak Pak, kenapa sih orang Indonesia itu alim-alim kok masalah aurat longgar? Orang Mekah itu tidak sholat pun itu rapet. Orang Iran itu paribasane fasek lah rapet. Orang Indonesia sholat lah katokan cekak. Sing soleh lho katokan cekak, sing ahli sunnah itu biasa katokan cekak." Terus tak kandani, Islam Indonesia kok India, kayak delok film India. Akatane ning masjid jilbaban tapi udele ketok. Guyu, saya guyu. "Wah, berarti sana tem ra aku do India." Mulane Indonesia iku ora pati fanatik aurat, mergo silsilahe tok. Kena delok film India, katane ning masjid. Wonge do jilbaban tapi wong ngono macake anane. Iku Indonesia. Yo asal usule ora oleh protes wis. Wis pokoke nak darani buka aurat ya hukumnya haram. Lah kok ono? Ya ono haram ngono tok wis kira usah jero-jero. Jadi baru kayak wong ngluyur, akhirnya Islam wonten teng Aceh. Terus tiang-tiang Samarkand do ngluyur teng Tuban kados Abahe Sunan Ampel, Ibrahim As-Samarkand. Tiang Demak Bintoro do ngluyur tok Boyolali, tok Sragen, tok Tingkir. Akhirnya ono Islam ning Yogya, ning Solo. Ya cara wong saleh do zuhud, do tengok-tengok, mau wiridan tok, tutup Islam. Ayo saiki Islam ono ning Amerika, ning Australia, baru kae mahasiswa-mahasiswa iku masih do gayane ngono. Ngono iku ning Australia nggih komunitas masjid, ning Belanda yo. Mulane rasah gething, biasa. Kowe ora ono katut wong barat. Ya katut sing katut, Mbah, sing boten nggih boten. Ya katut ya mungkin, tapi menjadikan Islam di sana juga mungkin. Lah ulama milih sing husnudzon, wis padha mungkine milih sing husnudzon. Tapi sing raine kena di husnudzoni. Paham gak? Wis kono tok. Paham gak, sing raine kena husnudzoni. Mergo piye-piye kita wong terpelajar kan ya butuh bukti, butuh alamat, butuh. Wis ketok raine mesum, zaman ning lokal sampean pacaran ae kok njuk kuliah ning barat. Waduh. Kan innalillahi wa inna ilaihi. Nah, tapi nak ning Indonesia wis aktivis masjid, terus ngringu jenggot, khusyuk. Wah, cara Mustafa pamit kula teng Amerika, aku langsung muni oleh, yakin ja. Gak mungkin Mustafa selingkuh, segelem sapa? Wah, mesti ning New York lah tetep gawe toreko. Aku yakin wis. Lah gawe toko ora iso. Lho nyata, sekarang di Australia itu ada kampung Ampel. Kulo kata sing kenal niku biasa ngundang santri-santri. Kampung Ampel. Mergo riyen sing beto Islam teng Australia sing dadi kampung Ampel tiyang putih. Ampel. Teng Afrika wonten Syekh Yusuf. Ya teng Afrika Putih Selatan. Oh kuat tiyang nggih baru kayak tiang-tiang kuwi. Tenggene Malaysia wonten Sayyid Abdurrahman sing lahirno Siti Maimunah teng Gresik. Niku nggih wong ngluyur tiyang geng Uzbek. Akhirnya Islam wonten teng Malaysia. Paham ya? Terus wis pokoke wong ngluyur ku barokah, asal bener barokah. Mulane di antara sifate wong apik iku at-taibunal abidunal hamidunas saihun. Saihun maknane tukang siahah. Siahah iku kluyur. Tapi mulai, ya jenenge kluyuran iku napa mulai. Kecuali ditakdir mboten mulai. Ya ana ditakdir ra mulai, kados Wali Songo kan ditakdir mboten mulai. Tapi kan buktekno barokah. Artinya yo nganti barokah Islam ning Indonesia. Aja kok ora mulai ora barokah, lah iku perkara. Jadi kudu ya termasuk alamat wong apik iku siyaha fil ardi. Ya napa? Siyaha fil ardi. Ka'bah itu ditemukan Nabi Ibrahim ya barokah keluyuran. Ibrahim tiyang Palestina. Diutus Allah mara Mekah. Ya tindak mriku. Dikai alamat sing jenenge Ka'bah iku rabwatin fil ardi. Pokoke ana tebing, ana gunung, terus cekungan paling bawah iku jenenge Ka'bah Ibrahim. Mulane Ka'bah iku diarani biwadin ghairi dzar'in, wadin maknane napa? Jurang. Mergo cekungan paling bawah. Mulane ya ana masuk akale nak Ka'bah iku ana Zam-zam, mergo piye cekungan paling napa? Bawah. Allah gak duwe adat gawe mukjizat tanpa rasional. Tetep Ka'bah iku ana rasionale, ana Zam-zam, mergo cekungane paling napa? Bawah. Mulane disebut inni askantu min dzurriyyati biwadin. Wadin maknane napa? Jurang. Lah titenane sepundi, Gusti? Pokoke kan ning kono ana rabwatil ma. Pokoke anggere ana blekuthuk-blekuthuke banyu ya iku sampeyan dadi Ka'bah. Dadi riyen Nabi Adam tawaf ya teng rabwatil ma. Niku Ka'bah. Terus era Ibrahim kan bangun dikai watu. Mulane Ibrahim identik dengan Ka'bah. Mergo terus mulai dibangun ngangge napa? Watu. Ben roh sampean ngono. Ya rata keluyuran do digoleki. Gara-gara ana banyu terus ana manuk kathah, terus suku Jurhum ngerti nek ana banyu, terus nyuwun kalian Siti Hajar manggen mriku. Lane zuriyae Nabi Ismail sangka mertua napa? Tiang Jurhum. Terus lahir bangsa napa? Mekah. Bangsa Mekah mbabae seneng luyur, akhirnya do kluyuran. Kluyuran tok Ariha Ilya ketemu wong-wong ahli kitab sing gunjingno Nabi akhir zaman. Termasuk Abi Sufyan sing ketuane wong kafir ketemu Heraklius ditakoki. Aku iku ngipi ana penguasa sunat niki tenggene hadis Bukhari. Sampeyan delok teng hadis Bukhari juz setunggal alamatin nubuwah. Ana raja iku sunat. Tak takokno wong Yahudi iku sing sunat wong Yahudi, tapi iku gak rai Yahudi. Takok ambek Abu Sufyan, apa wong Arab iku sunat? Wong Arab sedurunge Islam wis diadat sunat. Mergo sunat itu tradisine Nabi sinten? Ibrahim. Mboten ngangge laser ya Nabi Ibrahim. Kiai-kiai nak cerita jare nganggo napa? Kapak nggih. Sakit kula. Cara sakniki ngangge laser. Nah terus ditakokno ambek Abi Sufyan. Kula nu setuju banget mbek Imam Bukhari iki baru kaya piyambake tiyang Uzbek. Tanya jawabnya gini, ini kalau cerita lengkap ben tambah iman mbek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takokane Hiraklu ngeten. Apa orang Arab itu sunat khitan? Iya. Takok. Apa betul di daerah kamu ada orang sing يزعم mengklaim bahwa dia itu nabi? نعم. Iya. كيف نسبه فيكم? Bagaimana nasabnya di kamu? هو منا ذو شرف. Dia nasabnya terbaik di antara kita. Terus setelah dia ngaku nabi itu yang ikut siapa? Ya ضعفاؤنا, orang-orang bawahan kita. Tambah banyak apa tambah sedikit? Tambah banyak. Terus bapaknya dia itu seorang raja apa enggak? Enggak. Mbahnya enggak. Tanya terus orang. Zaman sebelum ngaku nabi pernah bodoni kancane atau ora? Enggak pernah. Sebelum jadi nabi ora tau bodoni. Oh, coba jadi kiai lagi ra bodoni, tapi dia tahu bodoni tetap kadang kumat, paham gitu. Perkarane penyakit itu. Apa jawabannya Hiroklu? Yaitu pasti nabi akhir. Makanya Abu Sufyan tuh iman sajane zaman itu. Cuma dia sebagai presiden Quraisy isin nak iman. Ngenteni buktine nak kok bener. Dadi bener kabeh. Terus nak perang mbek kowe menang di? Ya kadang menang piyambake, kadang menang kula. الحرب بيننا سجال, سجال itu udah kadang menang dia, kadang menang kita. Setelah semua pertanyaan dijawab, terus Hiroklu meruntutkan satu-satu. Bahwa pendapat Anda dia orang punya nasab, ya oke, semua nabi pasti dari keluarga bernasab. Terus pengikut nabi, kata kamu orang duafa itu betul. Ciri khas nabi itu pertama diikuti kaum apa? Duafa. Terus dia tidak pernah bohong sebelum jadi nabi, ya itu semuanya nabi begitu, nggak boleh bohong sebelum jadi nabi, apalagi setelahnya. Terus kamu saya tanya apakah bapaknya seorang raja, kamu jawab tidak. Andai kan dia anak seorang raja, pasti saya komentari رجل يطلب ملك أبيه. Dia aneh-aneh bikin gerakan karena ingin jadi raja seperti bapaknya. Sekian pertanyaan, terus apakah dia kalau perang menang atau kalah? Kamu jawab kadang menang, kadang kalah. Memang sebaiknya Nabi demikian. Nak menang terus, engkau ini terlalu pede. Nak kalah terus, sawangannya ra diurusi Pangeran. Lho, misalnya Nabi nak perang mesti menang, mesti wong pikiran ngene, madek man kendel dijamin menang, aslinya ra wani. Malah repot kan. Mulane kudu tau kalah. Ben wanine krana لإعلاء كلمة. Nak mesti menang kan wanine mergo mesti menang. Mulane ya ana ulama kurang ajar nak muni ngene. Nabi Muhammad ku nak perang Jibril ku ora melok, meloke guri-guri. Lah kena apa? Nak melok ning ngarep kok Nabi Muhammad darani kendel mergo dikawal Jibril. Mulane apike Jibril tekane guri-guri, ya ana ulama sing di pendapat ngono iku dadi. Pancen ya tenan. Tak angen alasane ulama itu ya masuk akal. Nabi ku perang dibarno sik. Nak semeh kualah terus sambat muni متى نصر الله, terus Jibril lagi teko. Perkara nak teko awal berarti kendele mergo Jibril. Ya masuk akal jeneng ulama, bu bener ora pokoke pinter ngono ae pokoke ngomongke. Ya iya toh, Mus, misalnya mulai pertama Jibril ngawal. "Ayo Mat, tak baturi, gak usah wedi." Kan kendele mergo dikawal. Nabi kok ora wis kendel aja wani kapundhut demi Islam. Lah engko nek kocar kacir, wis mati حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى napa? نصر الله iku Jibril lagi teko. Utawa Nabi kentekan khilaf terus donga. Akhirnya Allah turun ngutus napa? Malaikat بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم napa? من فورهم. هذا يمددكم ربكم بخمسة napa? آلاف من الملائكة napa? مسومين. Nah, niku lagi diturunno malaikat. Niku masuk akal cara kula. Mergo nak ya pancen yo nakalan, misalnya mulai awal Jibril terus nganggo malaikat 30 3000 ya. Salah-salah ku piro, Mas? 3000 ya. Wah ya berarti PD-ne krana Jibril. Ya, rata-rata tekane guri. Ya pentingnya guri ngono iku mau. Terus Hiraku komentar ngene, ya Nabi yo kalah barang, tapi ثم تكون لهم العاقبة, tapi pada akhirnya kemenangan itu di pihak Nabi. Kabeh alamat kok Nabi Sufyan wong pinter mau iman sih. Bareng Nabi naklokno Mekah. Abu Sufyan munggah ning gunung. Ketemu Sayyid Abbas. Sayyid Abbas itu pamane Nabi. Abu Sufyan paman tapi bukan paman lanjir. Ya mbake munggah gunung. Nabi ku so tenan. Setiap kabilah kan ngangge gendera. Mulane riya iku ya Nabi. Niat show, nggih napa show kekuatan. Nabi ngutus pokoknya kabeh kabilah kudu nganggo gendera. Kabilah Aus nganggo Khazraj, nganggo Bani Kinana, nganggo Bani, pokoknya Bani Khuza'ah, semua nganggo. Abu Sufyan meriang delok. Terus Abu Sufyan ini gejolokan nambah Abbas. Masya Allah. غلب ملك ابن أخي. Saiki kerajaan ponakan kondang tenan. Dia seorang presiden, seorang raja memandang itu sebuah kerajaan. Sayyid Abbas tuh kok. Kemarin coro Jawa ويلك. Cangkemmu sing apik. إن هذه النبوة iku keramate mergo nabi. Raja-raja mbahmu metu wamu. Iku nubuah, iku gak apa. Dadi keramat ngono iku mergo napa? Nabi. Kaya aku lek dicucuk Mustafa, cara wong kraton kan apa atasane apa tuane. Ora, iku pancen adate santri nampi kiai ini iku apa? Nyucuk. Ora santri sing nganggur kok Mustafa tambah nyucuk diwolak-walik ngono misale. Mulane kula ora tau gelem salaman Mustafa, repot. Kula sering gejolokan mbek Jawa Timur. Gus, kok jarang salaman. Kesel lha piye. Mari diwolak-walik nang Jawa Timur mriki rada lumayan. Ya pancen beda daerah gitu, beda adat-adat teng Jawa Tengah ora, wis ora usah. Nah, adat teng mriku ngono wis ngono, urusan-urusan apa adat. Akhirnya Abi Sufyan iman tenan, berarti bener Hiraql. Akhirnya Muhammad menang. Saiki jen menang tenan, terus lagi iman. Dadi dekne ngenteni alamat terakhir, yaiku ngenteni. Padahal dekne iku paham mulai Nabi dadi nabi, niku wawancara mbek napa Heraklius, Hiraql. Tapi imane ngenteni bener-bener Nabi menang, untung dekne ra mati tengah-tengah. Paham ya? Jadi menang. Lah mergo ngipine Hiraklu iku muni, aku ngipi ana raja sing nguasai wong Yahudi, ngalahno Yahudi, ngalahno Nasrani. Rajane iku sunat. Mergo Hiraklu raja. Dadi anggere ana wong menang dianggap raja. Iki bedane wong, cara pandang yo ngono iku. Tapi intine barokah ngluyur iku Sayyid Abu Thalib yo pirsa ponakane calon nabi, musuhe yo pirsa nak Muhammad iku nabi. Itu disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wong-wong sing belajar Taurat lan Injil iku ngerti sifate Muhammad detail koyok mereka ngerti sifate anake piyambak. Disebut apa? Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenali Muhammad detail kayak mereka mengenali anaknya sendiri. Karena dari sekian nopo alamat. Yo barokah keluyuran, barokah silang informasi, barokah silang cek mengecek isi teng kitab-kitab suci masa lalu. Akhirnya Nabi dadi nabi mujma alaih. Yaiku wong musuhe yo ngakoni nak dekne nabi, apa meneh sing mukmin yo ngakoni dekne napa? Tapi menuso selawase menuso di perhitungan. Nah, sing di perhitungan iki sing ora iman. Nak Muhammad tak akoni nabi, aku anak buah. Nak anak buah aku dadi kongkonan. Biasanya aku atasan kok dadi kongkonan. Terus mereka menolak Muhammad. Itu disebut hasadam min indi anfusihim mim ba'di ma tabayyana lahumul haq. Sakjane wis tabayyana lahumul haq. Begitu nyata kebenaran itu. Tapi ora iman mergo hasad. Kamane cara Mustafa yang ngakoni aku ngalim, tapi nak ngaji wah kok darani santri Gus Bak gengsi. Akhirnya mau ngaji. Padahal aku dekne ngaji lah tak anggap anak buah kan ketuan. Aku lah ya ora duwe kepikiran, tapi orang boleh punya perhitungan seperti itu. Wong trimo kula, trimo Gus, trimo kiai, tapi nak ambek nabi ngene iku jenenge kafir, jenenge murtad. Wong wis tabayyana lahumul haq kok gak gelem iman. Mau hasadam min indi anfusihim. Jadi orang mungkin ahli kitab ora ngerti nak Muhammad nabi, Rasulullah nabi gak mungkin. Wis dinas Quran alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka kenal betul Muhammad sebagaimana mengenal anaknya sendiri. Sampai akhirnya Abu Sufyan musuh besarnya iman. Tapi ya tetap sebagian gak iman mergo hasadam min indi anfusihim. Berarti paham ya, terus kabeh nabi niku ana kluyurane. Tapi kula suwun jenengan kluyuran sing tertib. Misalnya yo moro Mekah Madinah, nggih, mergo Kalimantan ora disebut hadis. Jadi dawuh Nabi lunga sing penting la tusyaddur rihal illa ila salasati masajid. Wong wani dedel duwel wis adol-adol sapi lah. Tusyaddu adol-adol lah nak demi tiga masjid. Siji Masjid Haram, Masjid Medina, nomor 3 Masjid nopo Aqsa. Jadi oleh kowe nganti adol-adol hen adol-adol, tapi aja omah lho maksudnya ora omah maksudnya. Jadi la tusyaddur rihal wong ora oleh lunga tenanan kecuali hanya demi tiga nopo, dan tiga itu tidak nyebut Kalimantan, tidak nyebut Papua, pokoknya tiga itu nopo ya nopo Masjidil Haram, wa Masjidil Hadza wal Masjidil. Mulane kula suwun lah, misalnya sakniki haji angel, nak sampean di dhuwit iki umroh. Wong umroh sakniki murah. Pokoknya aja sing murahan nggih, sing di atas 17 juta. Nak sing 14 itu Jakarta tok lah desir kadang-kadang. Sak ngisore 14 rata-rata tok putih. Jakarta ya. Terus orang mulai terus Bandung. Jadi macam-macam. Umroh lemus. Ben Nabi persona di umat kowe. Lho jebule ana cah iki to. Jadi paham ya, terus ngluyur iku penting. Mulane di antara wong apik disebut apa? At-taibunal abidunal hamidunas saihun. Saihun niku napa sing tuwa kang napa ngluyur. Tapi ya wau siahah sing akhire fayang guru sing iso napa mikir. Fayang guru maknane iso napa mikir. Mun kula terusno nggih. Kadzabat kaum Lutinil mursalin. Kadzabat gorono sapa kaum Lutin sapa kaum Lut al mursalina ing pira-pira wong sing diutus. Qala lakum akhum Lutun ala tattaqun inni lakum rasulun amin. Fattaqullaha wa atiun wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Niku sami. Zaman Nabi Lut iku wonten kelainan atatuna ana nekani sira kabeh al-dzukruna ing wong lanang minal alamin. Kok iso kowe sahabat malah mbek wong lanang minan nasi. وتذرون lan ninggal sira kabeh ما ing perkara خلق kang gawe لكم kedhi sira kabeh sapa ربكم pangeran sira kabeh من أزواجكم. Ing bojo-bojo sira kabeh, e أقبالهن tegese napa verjine utawa dalan ngarepe wong wedok. Kok aneh. Kowe ra seneng wong wedok kok malah seneng wong lanang. Jadi seneng wong wedok iku normal. Sing penting ora zina, ora demenan, seneng iku normal. Nek seneng ora usah kecewa gitu, normal. Malah aneh to nek seneng wong lanang malah aneh. Seneng wong wedok napa? Normal. Mergo Nabi Lot tuh nyalahno kaume kok aneh kena ambek wong lanang sahabat, ambek wong wedok kok ora napa? Sahabat. بل أنتم balik te sira kabeh قوم kaum عادون kang ngluwihi batas. Yo ngluwihi batas متجاوزون tegese ngliwati kabeh الحلال ing barang halal إلى الحرام maring barang haram. قالوا padha ngucap sapa kaum لئن لم تنته lamun ora mendo sira ya Lutu Lut عن إنكارك saking oleh ingkar sira علينا ing atase kita لتكونن yektine bakal ana sira من المخرجين setengah sing diusir من بلدتنا saking negara kita. Lot, nak kowe amen ngomong ngono terus tak usir. Jenenge wong rasa kuwasa, wong dikandani malah nantang ape napa ngusir. قال dawuh sapa Nabi Lot إنا لعملكم إني لعملكم. قال لوط إني sak temene ingsun لعملكم maring amal sira kabeh من القالين setengah sing wong sing ora seneng, gedeng banget. أي المبغضين tegese sing gedeng banget. Aku mbok usir lah, aku ora raimu ya ora seneng. Wong kok kelakuane ngono terus Nabi Lot. Aku ora raimu ya ora seneng. Mbok usir beneran wong raimu wis ora seneng. Jadi nabi-nabi dhisik nak ngendikan ku ya jelas. Wah, aku gedeng kowe. Lah rumangsamu aku seneng tapi aku ya tambah gedeng. Kula setuju, kula niku gadah dulur, gadah keluarga cah wedok, dia ayu. Tapi kadang ana sing hasud muni elek. Iku anggere diarani elek mesti jawab. Lha apa kowe gak luwe elek? Wah, repot. Lah nek nek diarani bodoh, apa kowe ora luwe bodoh? Misalnya kowe orang wong ngabari kowe, jenengan niku sing gedeng kathah ngene. Lah kowe malah luwe akeh ngono dadi ben wong gak bulat temen-temen, paham ya? Nabi Lut tak usir kowe. Lah kok ora raimu seneng, masa aku betah tapi nang kene. Aku ya ora betah. Dadi seneng kok mbek nabi-nabi. Aku lo mari sing bangsa ngono-ngono iku. Ya wis keben kula sampean aja anut kula. Tapi kanut sapa anut. رب duh pangeran ingsun نج kula aturi nyelamet panjenengan ingsun وأهلي lan ahli kula مما saking perkara يعملون kang nglakoni sapa wong akeh ing ما من العذاب. Jadi Nabi Lut donga Gusti kula lan keluarga kula selamat. Niku mawon nyuwun sewu ya ora kabeh dituruti. Ana garwane Nabi Lut sing mboten diselamet. Semulane wong aja bayangno ideal. Nabi Lut ku nabi, donga keluargane selamat kabeh ya kecolongan bojone mboten napa selamat. Nabi Nuh donga ya kecolongan anak ora selamat. Mulane nek donga pangeran iki wis donga tawaduk, Gusti anak turun kula dadi wong soleh. Tapi ora usah bayangno ideal anakmu kaya kowe, malah ngrugekno Islam kok kaya kowe. Apa kowe iku percontohan ideal? Wis ora usah GR, pokoke Gusti anak-anak kula kabeh kawulane jenengan, pun atur jenengan, kula namung seorang bapak, nggih pun ngoten tok Gusti, pun niku kawula ngoten. Ora usah mbek pangeran mbok warai malah ben kaya kowe, ya malah parah Islam. Suruh wong kok GR ngono. فنجيناه mongko nyelamet ingsun ing Nabi Lut وأهله lan keluarga Nabi Lut أجمعين, tapi ana إلا عجوزا في الغابرين kecuali bojone. Iki masyhur ya, nak Nabi Ibrahim dicoba bapak, Nabi Lut dicoba bojo, Nabi Nuh dicoba anak. Nabi Muhammad paling lumayan dicoba paman. Rada enteng lah, paman Pakde kan rapati. Lah kowe dicoba awakmu dhewe. Lah iku parah meneh. Padahal ngendikane Nabi إن أعدى أعدائك نفسك التي بين جنبيك. Musuh terbesar kamu adalah diri kamu. Lah iya to, misalnya ana wong wedok mbok jak zina ora gelem, tetep sing mari kepengin iku kowe sik. Misale kono gelem lah nek ora gelem apa apa? Kowe nganti kebodhon wong, mergo kowe dirangsang badi berlipat-lipat, poinnya berlipat-lipat. Sing mari kebodhon tomaam ta wong iku. Ana wong multi level teko ning kowe. Kon investasi 10 juta kanan kiri, pokoknya poinnya itu berlipat-lipat, akhirnya 10 juta kali 10 gitu. 1 juta. Terus kowe investasi 10 juta. Pancen nak cara hukum syariat sing bodoni iku dekne, jelas dekne bodoni. Tapi kowe cara syariat jadi salahno pangeran. Kowe investasi 10 juta iku mergo percaya apa mergo tomak 100 juta? Wes jawab ae. Sing gerakno kowe tomaam tak percayam? Tomak maksudnya akalmu rodok janggal, ora pati kenal kok. Ya tapi gara-gara tomaam nafsuem ya wes akhirnya. Nah, ngendikane Kanjeng Nabi, musuh terbesar kamu نفسك التي بين جنبيك. Mulane Nabi nak donga نعوذ بالله من شرور. أنفسنا. Keburukan terdekat adalah keburukan dari kita sendiri. من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Misalnya kok ngeten nggih. Mustafa mbek kula, kula niku nakal. Terus Mustafa gething kula. Mustafa gething kula mergo kula nakal apa mergo atine Mustafa sing elek? Mergo atine Mustafa sing elek. Nek atine apik ora wong nakal kepengin ngandani, ora malah gething, tertantang kepengin dadani kanca. Tapi dia ini malah kowar-kowar. Aku ora seneng wong iku kelakuane ngene-ngene, kelakuane ngene-ngene. Dadani ra gelem, ngrasani gelem. Bar iku ora anake gething bisa, ndak ora nakal koyo bapake. Wis, tok ndi. Anda terjebak oleh kesalahan Anda sendiri. Mulane Nabi nak mari donga أعوذ بالله من شر ما عملت وشر ما لم أعمل. Nak sing paling populer gini ku نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Mulane kula suwun pokoke donga-donga ngoten tau diwaca. Ora kudu terus mari basa, pokoke tau. Kula nggih maca nggih namung pisan tok. Tak ijazahi pokoke donga iku waca pisan nek ora iso bolak-balik. Engko nek kepengin maca neh terus keling Gusti, kula nate maca niku yakin, kula yakin jenengan tesih eling. Mulane mboten perlu kula napa baleni. Wis tak warai, tak ijazahi dadi nak kowe bosen baleni carane ngono. Lho, kula nate pidato teng Jepara ngoten kathah kiai sing nangis. Pertama ya do janggal, Gus Baha kok jarang donga. Kula niku jarang donga ora koyo sampean. Aku yang bar donga iku jek eling. Nak Pangeran iku jek eling. Dadi ra perlu tak elingno meneh. Lho tenan, kula nu nyata, kula nate teng tawaf teng Ka'bah. Pertama dugi nu donga, bareng badhe tawaf jam 3 dalu, badhe tawaf badhe donga ora sida. Gusti lho, jenengan tesih eling kok kula baleni. Kok ngenyek maksudnya ora sida. Gara-gara kula nu kakean maca Hikam, pancen kula mek kitab Hikam nu setengah hafal. Madhab Hikam pancen ngoten, إنما ينبه من يجوز عليه الإغفال. Sing kena dielingno sing mungkin lali. Pangeran ra mungkin lali kok amen mbok elingno wae. Iku madhab Hikam, teman aja anut. Pokoke kula nu cerita. Lah kula nu eling terus sampai kitab iku jek eling terus. Akibatnya buruk sekali ketika kula tawaf nu jarang donga. Anggere donga, lho Gusti jenengan atas emut. Balik meneh ngono terus akhirnya tawaf. Kesane kan sombong. Lo kadang diprotes, Bapak kok gak pernah doa? Udah kemarin, ya udah kemarin. Lah iya kita warai. Misalnya kita donga sing angel-angel kan apalan masalah. Wah, nggih ada masalah ingatan, maksudnya gampang lali. Lah iku tak warai pisan-pisan lah. Pokoke saiki donga نعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات. Lah nek sesuk apa ngeling-eling kok wis rodok lali, jek eling. Gusti, kula pun nate kok pas ngaji Gus Baha ndonga niku. Kula yakin jenengan tesih eling, wis ngono tok. Iku jare Hikam mergo sing pantes dielingno iku sing mungkin lali. Mulane jare Hikam aku iku jarang ndonga. Anggere ape donga eling, nek Allah iku jek eling terus ra sida ndonga. Tapi makome wong ngoten-ngoten niku. Ya sampean ben roh ngono, maksudnya nak kula ngeten iki ana alasane. Sampean ora usah anut kula. Tapi anut sapa ya ora roh. Ngono tok. Lah nek donga sing apalane gampang wae, sing ora usah meres otak ya ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة. Timbang ngapal apa نعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Terus أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله, terus sampai suwe-suwe إياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة bar saiki وكل ضلالة arwas malah makan korban. Mergo anggere wong dituduh napa? Bid'ah. Dadi eling-eling ya, Nabi Nuh duwe masalah bojo. Lot anak, Nuh ku anak ya. Lot bojo, Nabi Ibrahim apa, Nabi Muhammad kowe diri sendiri. Ya itu parah meneh itu, parah meneh. Kok terus GR, kita tidak punya masalah. Oh, Nabi ada masalah, kok GR kita tidak punya apa? Salah. Wong kok sombong kok nganti ngono. في الغابرين ing dalem sing wis kliwat-kliwat أي الباقين sing kliwat kabeh أهلكناها tegese yo ngrusak ingsun ها ing apa jenenge امرأة. امرأة maknane bojo. Dados Nabi Lot akhirnya garwane nderek napa disiksa. Kabeh keluargane tak salametno kecuali napa garwane. Pokoke ngeten iki pokoke harus. Ane kula suwun piye-piye jenengan umat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong sing cara lahir dari keluarga kita fasik ana kesempatan husnul khotimah. Mergo khusus umat Kanjeng Nabi niku dinteni tobaté asal urung kelerep kelerep. Terus termasuk umat Nabi untuk fasilitas إن الله تعالى يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. Jadi mun alhamdulillah niku pokoke penak pun musuhe. Berarti keluarga nakal mbok delok urung mati, berarti jare kesempatan tobat. Kok urung Lalan ape mati kejet-kejet mesti eling keluargane sing apik. Wis lala wong ape mati wong takut mesti eling keluargane sing nopo. Akhirnya yo nalkin la ilaha illallah ya alhamdulillah. Sebenarnya akhirnya neraka suwi kan ya sepanjang tau dosa suwi. Kira usah melok, paham ya. Janjiane Pakde mengke kepanggih teng swarga atau Pak Lek mengke kepanggih napa swarga. Mbok ketemu mbok ora, pokoke sementara wis. Wa amtorna tsumma damarna mongko nuli ngrusak ingsun al akhirina sing liya kabeh. Maksudnya sing liyane Nabi Lut sak keluarga liyane bojone dirusak, ahlakna untuk sing rusak ingsun hum ing kabeh. Wa amtorna lan maringi udan ingsun alaihim matoron ing udan. Tapi udan mriki hijaratan tegese udan watu sing min jumlatil ihlak kang sebagian sangka cara pengrusakan. Fasa'a mongko elek banget apa matarul mundzirin, apa udane wong kang dikai peringatan, mataruhum te udane kaum Nabi Lut. Elek banget udan kok ngono. Udan salju repot, apa nih udan napa? Watu. Wis pol repot. Watune panas. Ana catetane pisan dadi ra iso napa? Ora iso ngelak wong musawwamatan di napa ana napa catatan. Jadi sedurunge ana bom pintar iku riyen pun pinter. Watune Nabi sinten? Bom pintar kan didata terus dikunci terus sesuai sasaran. Niku wis terbelakang riyen, watu teng Nabi Lut wis musawwamatan, wis napa ana tulisane. Dadi ana tulisane kan sasaran sapa, ana datane umur sekian. Enggak detail musawwamah napa? Lah ini kok ana watu sing kesel bareng. Abu Righal, ana sing maca Abu Rughal. Niku tiyang pasukane Abraha. Ya pasukane napa? Watune ana tulisane Abu Rughal. Jadi sebagian ayat tak nyebut kan musawwamatan. Nggih napa dikai napa? Dikai napa tenger. Bareng pasukan Abraha niku sederenge masuk area tanah haram kan wis dihancurkan sampai napa? Teror napa? Ababil tarmihim bihijaratim. Abu Rughal wis kadung mlebu Ka'bah, kawasan tanah haram. Ababil kan gak wani. Dadi Ababil si tugas iku kesel dhewe perkarane nak nyeblokno melanggar konstitusi bahwa tanah haram bebas bebas watu napa siji. Nak ora diceblokno tugase kon jeblok. Dinteni akhirnya. Pak kancane wis do pensiun wis bar dhek ngenteni. Dinteni nganti metu king tanah napa? Haram terus nembe diceblok. Ya sakake. Mulyane wis bar tugas. Artinya saiki ana bom pintar mergo iku sekunane kuno iku wis ono. Wis ono apa? Ya ono lah gampangane. Mulane ngaji ben pengalaman sampe. Aja keluyuran tok gak ngaji. Ya wa amtorna alaihim matara. Hijaratan tegese napa watu min jumlatil ihlak. Fasa'a inna fi dzalika la ayah ma kana aktsaruhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim.